Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtari fil qidami maula ya salli wa sallim da abada ala habibika khairil khalqi kullihimi amin tadhakuri ranim bidhi salami majajtada manjaramimuk lantim bidami maula limda iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi amhabati rihu min tilqa ikadimatin wa'aw madal barku fi dhalma'i min idhami maulaya salli wa sallim da abada ala habibika khairil khalqi kullihimi fama li'ainayka in qultak fufahamata wa ma liqalbika in qultas tawfiqa yahimi maula limda iman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal bulladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwa limuqtahami ya rabbi bil mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma
Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. 'Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-qa'idatu al-hadiyatu wal ishruna. Utawi kaidah kang kaping 21. Iku al-fardu afdalu minan nafli. Utawi ibadah fardu iku afdalu luweh utama minan nafli tinimbang ibadah sunnah. Al-adillatu ay hadhihi al-adillatu tawi iki iku ana pira-pira dalil. Qala dawuh sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fima ing dalem hadis yahki kang nyeritakaken sapa Kanjeng Nabi hu ing ma an rabbihi saking pangerane Kanjeng Nabi. Artinya hadis qudsi. Wa ma taqarraba lan ora agawe keparek ilayya maring ingsun. Sapa al-mutaqarrabuna pira-pira wong kang gawe parek kabeh bimisli ada ima kelawan padane nekani ibadah. Padane nekani ibadah iftaratu kang merdoaken kang majibaken sapa ingsun alaihim ing ngatasé mutaqarrabun. Tidak ada amalan orang-orang yang beramal yang lebih aku cintai, yang menyamai pelaksanaan apa yang telah aku wajibkan. Artinya ibadah fardu itu tingkatannya paling tinggi. Annahu sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi fi syahri Ramadhana ing dalem bulan Ramadan. Man utawi sapane wong iku taqarraba lamun gawe parek sapa man. Lamun gawe parek itu artinya ibadah. Fihi ing dalem Ramadan. Bekas latin kelawan pakerti siji. Min khisalil khairi kang tetep saking piro-piro pakerti bagus. Barang siapa yang beramal di bulan Ramadan dengan amal baik, kana mongko ono sapa man ana iku kaman kaya wong
Ada kang nekani sapa man faridatan ing ibadah fardu. Fima ing dalem perkara siwahu kang saliyane utawa fima ing dalem wulan siwahu kang saliyane Ramadan. Waman utawi sapane wong iku ada lamun nekani sapa man faridatan ing ibadah fardu fihi ing dalem Ramadan. Kana mongko ana sapa man iku kaman kaya wong. Ada kang nekani sapa man nekani sabaina ing 70 apane faridatan fardune. Barang siapa yang beribadah di bulan Ramadan ibadah fardu, maka ia seperti orang yang melakukan ibadah fardu di luar bulan Ramadan lipat 70 kali. Fima ing dalem wulan siwahu kang saliyane Ramadan. Faqabala nulim bandingaken sapa Kanjeng Nabi an-nafla ing ibadah sunnah. Fihi ing dalem Ramadan. Bil fardi kelawan ibadah fardu. Fi ghairihi kang tetep ing dalem liyane Ramadan. Wa qabala lan bandingaken sapa Kanjeng Nabi al fardhu ing ibadah fardu. Fihi ing dalem Ramadan. Bisa baina kelawan kacek 70 apane fardhon fardune. Fi ghairihi ing dalem liyane Ramadan. Fa asy'ara mongko aweh weruh apa hadza iki qabalan nafla fihi bil fardi bitori kotil fahwa kelawan cara kandungane dawuh menggali isi kandungan annal fardhu ing satemene fardu iku yazidu ngungkuli apa fardu ngungkuli alan nafli ing atase ibadah sunnah ala sabaina ing atase 70 apane darajatan derajate rawa ngriwayataken hu ing hadis sapa Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Waqad yustasna teman-teman den jabaken apa furuun pira-pira contoh minha iku setengah saking furu ibra'ul mu'siri utawi mbebasaken wong kang melarat iku afdalu luweh utama min indharihi tinimbang ngenteni muksir wantidharuhu kalih utawi ngenteni muksir iku wajibun wajib wa ibra'uhu utawi bebasaken muksir iku mustahabun den sunataken. Ada harus dipahami bahwa dalam kaedah al-fardu afdalu minan nafli. Yang perlu kita perhatikan dalam upaya memahami makna fardu dan makna nafal dalam kaedah ini adalah memahami universalitas fardu itu sendiri. Yang dimaksud fardu di sini adalah semua jenis ibadah fardu. Apapun itu, baik fardu asli maupun fardu yang tidak. Kok ono fardu asli, Pak? Fardu asli itu seperti misalnya sholat fardu zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Puasa fardu adalah puasa Ramadan. Ada puasa yang
semi fardu, ya fardu tapi tidak asli. Misalnya kamu nadar melakukan puasa. Kalau saya lulus sekolah, saya akan puasa 1 bulan. Yang aslinya puasa 1 bulan di luar Ramadan sunnah, karena kamu nadar, maka berubah statusnya menjadi fardu. Jadi fardu dalam kaidah ini baik fardu asli maupun tidak asli. Ataupun fardu ain ataupun fardu kifayah. Lah sedangkan untuk memahami perbedaan fardu ain dan sunnah kifayah, fardu ain dan sunnah kifayah dengan melihat sisi kemanfaatannya. Kalau sunnah itu kemarin ada kaidah al-muta'addi afdalu minal qasir. Sekarang kalau dihadapkan kaidah ini, nafil fardu dihadapkan dengan sunnah kifayah. Nah, dihadapkan dengan sunnah kifayah. Sunnah kifayah itu berkaitan dengan manfaatnya, ada yang untuk orang lain. Nah, ini dilihat dari segi manfaatnya. Fardu ain suatu ketentuan yang sangat ditekankan syariat agar setiap individu bisa melaksanakan. Nah, berarti tuntutan yang dibebankan harus dipenuhi masing-masing individu tanpa terkecuali. Ini namanya pelaksanaan fardu ain. Nah, fardu ain. Lah sedangkan sunnah kifayah suatu hukum yang penting namun tidak begitu ditekankan. Penting tapi tidak begitu ditekankan. Yang dilaksanakan tanpa memandang siapa pelakunya. Artinya hampir sama dengan yang ada di fardu kifayah. Jika ada yang melaksanakan maka menggugurkan kesunatan terhadap orang lain. Nah, dari definisi ini kita dapat membandingkan mana yang lebih utama di antara keduanya. Apakah fardu ain ataukah sunnah kifayah. Nah, memandang dari sisi ditekankan secara individu fardu ain, lebih baik mana dengan fardu kifayah dengan memandang manfaat yang ditimbulkan. Maksud keutamaan ibadah fardu yang melebihi ibadah sunnah adalah sudut pandang pahalanya. Pahalanya, sebagaimana dalam bait kemarin Imam As-Subki mengatakan meskipun tidak mutlak, ya, meskipun tidak mutlak, jika kita lihat keutamaan ibadah fardu, ia berada di atas ibadah sunnah yang dengan jika mempertimbangkan esensi atau hakikatnya. Lah, tetapi apabila melihat dari sisi pahalanya, maka ibadah sunnah pun kadang-kadang bisa jauh lebih utama daripada ibadah fardu. Contohnya nanti, ini maksud dari fardu dan nafil. Jadi ada yang dipandang dari sisi manfaatnya, ada yang dipandang dari sisi esensi ibadah fardu ain itu. Jadi kalau kifayah itu memang tidak ditekankan, tetapi kalau urusannya kifayah, maka tidak menjadi sederhana. Memang ibadah fardu ain itu sangat ditekankan, tetapi kalau memandang bahwa manfaatnya lebih kecil daripada kifayah, sunnah kifayah, maka bagaimana mensinkronkan itu? Nah, di sini langsung contoh pengecualian dalam kitab ini.
Contohnya adalah yang dikecualikan loh ini, membebaskan hutangnya orang yang miskin lebih utama daripada menunggu pembayaran. Padahal menunggu pembayaran itu wajib hukumnya. Sedangkan membebaskan hutang itu adalah sunnah. Tetapi sunnah di sini lebih baik daripada fardu. Artinya membebaskan hutang itu tetap lebih baik meskipun hukumnya sunnah. Karena ini dikecualikan dari al-fardu afdalu minan nafli. Kenapa kok dianggap lebih afdal membebaskan itu? Karena memandang manfaatnya jauh lebih besar. Kalau tadi kan al-fardu afdalu minan nafli itu dipandang dari sisi pahala. Tapi kalau melihat sisi kemanfaatannya, jelas jauh lebih manfaat membebaskan hutang daripada menunggu hutang, menunggu pembayaran. Asaniyatu tawi kang kaping pindho iku ibtida'u salami ngawiti salam, iku afdalu luweh utama min raddihi tinimbang jawab salam. Menjawab salam memulai mengucapkan salam lebih utama daripada menjawab salam, meskipun waraddu halih utawi jawab salam iku wajibun wajib, wal ibtida'u halih utawi ngawiti salam iku sunnatun sunnah. Jadi sunnah memulai salam itu kalau dilakukan lebih utama daripada menjawab salam, meskipun menjawab salam hukumnya wajib. Qala dawu sapa Ibnu Abdissalam, sholatun nafilatin, sholatun utawi sholat nafilatun kang sunnah, wahidatun kang siji iku afdalu luweh utama min ikhdal khamsi tinimbang salah sijine sholat lima al wajibi kang wajib. Apa fi'luha ngelakoni ihdal khamsi alaman ing atase wong taraka kang tinggal sapa man, taraka kang tinggal sapa man wahidatan ing sak rakaat minha saking khamsu, wa nasyalan lali sapa man ainaha ing kahanane keliru ngene. Alaman ing atase wong taraka kang tinggal sapa man wahidatan ing salat siji minha saking khamsu, wa nasyalan lali sapa man ainaha ing salah sijine ikhdal khamsu. Begini, menurut Ibnu Abdissalam, sholat sunnah satu itu bukan satu rakaat aja, satu rangkaian, 2 rakaat, 1 salam maksudnya, itu lebih utama dibanding 1 sholat fardu di mana kamu sholat 5 waktu, 5 kali, di mana kamu sholat salah satu dari 5 sholat yang wajib kamu lakukan. Bagi orang yang melupakan 1 kali sholat. Lek wis ngaji Wahab aku ngomong ini mesti paham. Contohnya neng Wahab iku ngene. Imam Zakaria Al-Ansari mencontohkan, andai kata ada orang lupa melakukan 1 kali sholat, tetapi dia tidak ngerti sholat apakah yang ditinggal, apakah maghrib atau duhur, isya, subuh, duhur atau asar. Ini orang wajib sholat 5 kali. 5 kali kan? Karena dia tidak ngerti apakah mana yang ditinggal.
Dia wajib sholat 5 kali. Jadi duhur 1, asar, maghrib, isya, subuh. Padahal yang wajib dilakukan berapa? 1 kan? 1 sholat fardu yang wajib ini nilainya tidak lebih besar dari sholat sunnah yang jelas. Mudeng tak Kak? Jadi misalnya sampean niku mau 5 kali sholat karena meninggalkan 1 sholat sebenarnya, tapi karena tidak ingat mana yang kamu tinggal, akhirnya wajib 5 kali. Tetapi dari 5 kali kamu sholat itu sebenarnya yang 1 tok yang wajib, ya toh? Yang 1 tok. Iki loh, fardu wajib 1 ini loh. Ini tidak lebih utama daripada sholat sunnah. Atau kamu juga bisa pahami begini. Misalnya kamu sholat sampai 5 rakaat. Kenapa Pak kok 5 rakaat? Karena ketika kamu rakaat keempat itu di dalam hati mau ragu-ragu, apakah saya dapat 4 atau 3? Maka yang dianggap adalah mendapat 3. Padahal itu sudah, akhirnya kamu sholat kan 5 dalam kenyataannya. Yang 1 rakaat kan berarti bonus, fardu tapi bonus. Nah, bonus apa? Ya bonus lalimu iku akhirnya jadi wajib. Wajib 1 rakaat itu loh, kalau dibanding 1 rakaat sholat sunnah masih besar sholat sunnah. Ini pengecualian. Nah kalau kalau kamu pengen detail contohnya dalam kitab Fathul Wahhab bab sholat. Jadi kalau lupa 2 misalnya dan tidak tahu, maka dia wajib sholat berapa kali. Kalau lupa 3 dan tidak tahu, kalau lupa 4 tidak tahu, 5 sampai 7. Ada semua dalam kitab Fathul Wahhab. Al-Rabi'atu tawi kang kaping 4 iku al-adanu adan. Iku afdalu luweh utama minal imamati tinimbang dadi imam. Wal imamatu tawi dadi imam iku fardu kifayatin, fardu kifayah. Wal adanu utawi halih utawi adan iku sunnatun sunnah. Adan itu hukumnya sunnah kifayah. Sedangkan imam, menjadi imam itu fardu kifayah. Tetapi kalau melihat dari sisi manfaatnya itu masih lebih besar adzan daripada menjadi imam. Apa kok ngono Pak? Iya, karena orang mau ke masjid itu kalau sudah dengar adzan. Tanpa adzan sampean gak gelem nang masjid. Al wudu utawi apa wudu? Qablal waktu yang dalam sadurunge mlebune waktu salat. Qablal waktu yang dalam sadurunge mlebune waktu salat, wa huwa utawi wudu qablal waktu iku sunnatun sunnat. Iku afdalu luweh utama minhu tinimbang wudu ba'dal waktu ing dalam sause mlebune waktu. Wa huwa halih utawi al wudu ba'dal wakti iku wajibun wajib. Wudu setelah masuknya waktu sholat itu wajib hukumnya. Wudu sebelum masuk waktunya sholat sunnah hukumnya. Tetapi wudu sebelum masuknya waktu sholat lebih utama daripada wudu setelah masuknya waktu sholat. Qala dawu sapa As-Suyuti, Imam As-Suyuti.
Apa mau? Al fardu utawi fardu iku afdhalu luweh utama min tatawu'i abidin tinimbang kesunatane wong kang ibadah. Hatta walau qad jaa, sehingga senajan teman-teman tumeka minhu saking abet. Abid kok abet. Bi aksara kelawan kang luweh akeh. Ila tatahura kejaba sesuci. Qabla waktin ing dalem sadurunge mlebune waktu. Wabtida'un lan ngawiti lisala wabtida'an lan ngawiti lissalami maring uluk salam. Kada kaya mengkene ibtida ibra'u muksirin utawi mbebasaken utange wong kang melarat. Sik tak baleni, aku mau keliru ngomongnya. Tadi kan satu sholat yang kamu tinggalkan dan tidak jelas waktunya kapan. Kan ngodok 5. Ngodok 5 ya. 5 yang kamu lakukan itu sebenarnya yang berhukum fardu hanya 1. Yang 4 sholat hukumnya sunnah. 4 sholat hukumnya sunnah ini tidak lebih baik daripada sholat sunnah yang jelas. Kenapa? Karena 4 sholat ini hukumnya remang, kamu ragu-ragu. Jadi bukan satu sholat yang fardu tadi loh yang saya bilang. Yang tadi di depan saya ngomong 1 toh. Sekarang tak ralat 4 sholat sunnah itu loh. Itu tidak lebih baik dari sholat sunnah yang kamu lakukan. Yes. Al-qaidatu asaniyatu wal isrun utawi kaidah kang kaping pira 22. Iku al-fadilatu utawi fadilah keutamaan. Al-muta'allaqatu kang gumantung apa fadilah binafsil ibadati kelawan kahanane ibadah. Iku aula luweh utama minal muta'allaqati tinimbang ibadah kang den gantungaken, tinimbang ibadah kang digantungaken bimakaniha kelawan panggonane ibadah. Fadilatul ibadatil mu'allaqah binafsiha aula minal mu'allaqah bimalaha minal makani fima qad sarrahu bihi fakun fahimah. Fadilatul ibadati utawi keutamaan ibadah. Al muta'allaqati kang den gantungaken binafsiha kelawan kahanane ibadah. Iku aula luweh utama minal muta'allaqati tinimbang ibadah kang den gantungaken bimaliha kelawan perkara laha kang tetep kedue ibadah nyatane minal makani panggonan ibadah minal makani panggonane ibadah fima ing dalem perkara qad sarrahu kang temen-temen jelasaken sapa ulama bihi kelawan ma fakun mongkono sira iku fahima wong kang ngerti lakinnahu kharajaan hadza suwar minhal jama'atul qalilatu abar min fil masjidil qaribi in ta'atala minal katsiri fi siwahu faqilah wal jam'u fil masjidi aula minhu fi ghairin wa in kana katsiran fa'rifi. Lakinnahu tetapine sak temene kelakuan iku kharaja metu an hadza saking iki kaidah apa suwarun pira-pira contoh minha iku setengah saking suwar al jamaatu tawi jamaah
Al-qalilatu kang sedidik iku abar luweh bagus. Bil masjidin dalam masjid al-qaribi kang parek. Inta atala lamun dadi sepi apa masjid qarib. Minal kasiri tinimbang jamaah kang akeh. Visi wahu ing dalem liyane masjid qarib. Faqila mongko angen-angeno sira. Wal jam'u utawi jamaah. Fil masjidi ing dalem masjid. Iku aula luweh utama minhu tinimbang jamaah. Minhu tinimbang masjid. Minhu fi ghairin ing dalem liyane masjid. Ngene berarti minhu tinimbang jam'u fi ghairin ing dalem liyane masjid. Wa ing kana senajan ana apa jam'u iku kasiron akeh. Fa'rif mongko becik weruwa sira. Al-qaidatu asaniyatu wal ishrun iku al-fadilatu al-muta'allaqatu binafsil ibadah aula minal muta'allaqati bimakaniha. Wa min furu'iha iku setengah sangking pira-pira contone kaidah. As-sholatu utawi sholat fi jaufil ka'bati ing dalem jerone Ka'bah iku afdalu luweh utama minas sholati tinimbang sholat kharijaha ing dalem jabone Ka'bah. Fa illam yarju lamun ora arep-arep sapa man fiha ing dalem Ka'bah jamaatan ing sholat jamaah wa kana lan ana apa jamaah kharijaha kharijaha ing dalem jabane Ka'bah. Fal jama'atu utawi salat jamaah kharijaha ing dalem jabane Ka'bah iku afdalu luweh utama. Salat di dalam Ka'bah itu jauh lebih utama dibanding salat di luar Ka'bah. Akan tetapi jika ia di dalam Ka'bah itu tidak berjamaah, sementara yang di luar berjamaah, maka sholat berjamaah di luar Ka'bah lebih utama. Kenapa? Karena yang di dalam Ka'bah itu terkait dengan keutamaan tempat. Sedangkan jamaah yang terkait dengan ibadah sholat itu sendiri. Nah, qaedahe unine al-fadilah keutamaan yang terkait dengan ibadah itu sendiri lebih utama daripada keutamaan yang terkait dengan tempat ibadah. Demikian pula misalnya di Madinah, sholat di Raudhah itu lebih utama dibanding di luar Raudhah. Raudhah itu antara sareane Nabi dan mimbar. Sholat di situ lebih utama daripada di luar Raudhah, karena Nabi pernah bersabda, Raudhah itu adalah tempat, sebagian tempat dari tempatnya surga. Paling utama. Sapa ndonga nduk kono istajab. Sapa njaluk nduk kono istajab. Sapa njaluk sepura ning kono disepura. Tetapi sholat di baris pertama ketika berjamaah di Masjid Nabawi lebih utama daripada di Raudhah. Yes. Kenapa? Karena Raudhah itu terkait dengan tempat. Kalau shaf baris pertama sholat jamaah itu terkait dengan sholat itu sendiri. Sholatul fardhi utawi sholat fardu fil masjidin dalam masjid. Iku afdalul luweh utama fihi ing dalem masjid. Fi ghairihi min ghairihi dah. Minhu sangking tinimbang fardu fi ghairihi ing dalem liyane masjid. Salat
fardu di dalam masjid lebih utama daripada sholat fardu di luar masjid. Walau kana lamuno ono. Beda kalau sholat sunnah. Kalau sholat sunnah di rumah itu lebih utama daripada sholat sunnah di masjid. Ya kok ngono? Karena keutamaan sholat sunnah di masjid terkait dengan tempat. Lah yang padahal yang terkait dengan ibadah itu lebih utama. Apa yang terkait dengan sholat sunnah? Menjauhkan riya, menjauhkan sum'ah, menjauhkan ujub, itu lebih penting. Itu terkait langsung dengan ibadah sunnah. Maka kalau sholat di rumah itu diduga kuat jauh dari riya, jauh dari sum'ah. Makanya lebih utama di rumah sholat sunnah. Jajal lah kita sendirilah masing-masing kita. Kalau di masjid itu sholat sunat qobliyah ba'diyah khusyuk. Jajal nek kamar, apa maneh gak ana kancane. Plak wis ora qobliyah ba'diyah blas kok dadakno. Lah iku lapo kok ngono? Ya sum'ah iku mau. Walau kana lamun tinemu apa masjidun masjid. La jama'ata kang ora ana jamaah iku maujud fihi ing dalem masjid. Wa hunakalan iku tetep ing dalem kono panggonan. Jama'atun utawi salat jamaah fi ghairihi ing dalem liyane masjid. Fal jama'atu utawi salat jamaah kharijahu ing dalem jabane masjid. Iku afdhalu luwih utama. Meskipun salat fardu di dalam masjid lebih utama, tapi andai kata saat itu di masjid tidak ada salat jamaah, sementara yang ada di luar masjid semisal musola, maka salat jamaah di musola lebih baik. Tapi aja mbok potong ngono tok, salat sunah di musola, salat fardu di musola lebih baik. Padahal ana kawitane, lek masjide ora ana salat jamaah. Minal infiradi tinimbang salat ijen fihi ing dalem masjid. Salatun nafli utawi salat sunnah fil baiti ing dalem omah iku afdhalu luweh utama. Min tinimbang nafil fil masjidi ing dalem masjid. Salat sunnah di rumah lebih baik daripada salat sunnah di masjid. Li'anna fi'laha krana sak temene nglakoni sunnah iku fadilatun keutamaan. Tataan laku kang berhubungan apa fadilah biha kelawan salat. Fa innahu mongko sak temene fil baiti salat fil bait iku sababun dadi sebab litamamil khusyu'i maring sempurnane khusyuk wal ikhlasi lan ikhlas wa abadu lan luweh adoh anir riya isangking riya wasyubihi lan apa serupane riya. Hatta serupane riya ya sum'ah ujub lan lain sebagainya. Hatta anna salatan nafli sehingga saat temene salat sunnah fi baiti ing dalem omahe musolli iku afdalu luweh utama min tinimbang salatun nafil. Fi masjidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ing dalem masjid Kanjeng Nabi. Hati meneh-meneh lek sampean haji ta umroh iku salat sunah ning maktab wae. Ngono gak kadang-kadang ku wong disuwek-suwekno ning raudhah. Padahal raudhah ku tempat yang antrinya bukan main. Sampai orang-orang perempuan itu jadwalnya itu habis subuh jam berapa? Jam 10 sampai jam 2 dan habis subuh sampai jam 6. Ngono ku salat suwek-suwekno. Gelakno wong. Pengen oleh ganjaran akeh dadakno dobol. Ora oleh apa-apa wong digremengi wong. Padha mbek sampean dadi imam lho, Pak. Dadi imam iku aja kok bergudul ngono. Sampean sawe. Salat ijen cepet, salat ngimami sawe. Ora roh kancamu sing lesu arep pengen ndang mangan.
Ora roh kancamu sing kebelet nguyuh, ora roh kancamu ana sing kebelet ngising. Kuwi gremeng paling mbok suwek-suwekno. Gentian ngono, gentian. Ngono, kok tau ditakoni, Pak adus suwe ning pondok hukume piye? Hukume haram. Hukume haram. Karena sing ngenteni wis lak ndang salat dhek tangi wis 2:30 kurang 10. Lek dhek sampe telat ning jeding ora wudu, lah selak asar kok. Sampean klothek nang jero tak lundung, gak ndang atus gak ndang wis. Lidzalika krana arai mengkono-mengkono tamamil khusyuk. Minha iku wa kharaja lan jabalan kejaba andalika sae mengkono-mengkono furuk. Apa suwarun pira-pira conto. Minha iku setengah saking suwar al jamaatu tawi salat jamaah. Al qalilatu kang setitik fil masjidin dalam masjid al qaribi kang parek. Iku idza khusya ing dalem nalikane den khawatiraken apa ata'tilu ngosongaken masjid. Laulam yahdur lamun ora teka sapa wong fihi ing dalem masjid. Iku afdalu luweh utama minal kasiri tinimbang masjid kang akeh jamaahe. Minal kasiri tinimbang kang akeh jamaahe fi ghairihi ing dalem liyane masjid qarib. Misale sampean mulih meniku ana masjid cedhek omahmu, masjide elek, kotor, rusuh. Ilek kapane waktune salat gak ana sing jamaah. Terus utawa ana sing jamaah siji loro wak min, wak paijo, tukiyem, tukiman. Wis wong telu tok. Sementara masjid sing rada adoh teko omahmu, iku masjide apik, bersih, ASEAN, karpete kuandel, jamaah bek. Prinsip awalnya jamaah bersama, salat jamaah bersama, jamaahnya jumlah jamaah yang banyak lebih utama daripada salat jamaah yang jumlahnya sedikit. Tapi kalau ini dikhawatirkan kamu ikut ke masjid yang jamaahnya banyak, malah masjid ini terbengkalai, kosong, maka lebih baik salat jamaah di masjid meskipun jumlah jamaahnya hanya sedikit. Soalnya kolek sampean melu ning gone sing rame pisan, kono kuwi malih kosong blong, dadi rumah hantu. Al jamaatu tawi salat jamaah fil masjidin dalam masjid iku afdalu. Luweh utama min hati nimbang jamaah fi ghairihi ing dalem liyane masjid. Wa ing kasurat senajan akeh apa jamaah. Masjid Istiqlal waktu ki enek wong demo 10.000 salat di Monas. Sampean ning gone Istiqlal hanya 3 orang. Lebih baik salat di Istiqlal hanya 3 orang daripada di Monas 100.000 orang. Lho, awakmu tak didoi ngono ben gak apa, grudak tambah apa? Gruduk yang jamaahnya banyak mesti. Nah, iku teorine sapa yang mbok gawe? Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin.
Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.